Nusantara Musik Indonesia, CSB Multimedia Bayu Putra Audio. Juga ada CSB Multimedia Bayu Putra Production.
Dugi panuwun setunggal lagon menunggu marwakani lelipur ingkang angka kalih sinareng keluarga geng gumpalaning budaya Jawi Santana Campur Sari Sugi Sansu makarya sinareng keluarga geng CSB Multimedia Live Streaming ugi Bayu Putra Audio Sound System. Sedaya makarya berkat donga pangestu wonten dalemipun Bapak Sugiyo sekalian Ibu Gemi nggenipun kepareng wisuda Bayangkari Putra Mahargya Siwi mugi manggih nggenipun lelomban wonten beberapa agung Nisat Mojo temanten kekalih tansah manggih kawilujengan. Terus pundi bapake menika mangke ngersakaken lagon kanthi versi irama tayub sragenan kula sumanggahaken. Langkung rumiyin menika penyanyine sing kidul kersane nyanyi riyen nggih, Dik. Nggih. Kawin Dik surung nyanyi. Yuk, Dik Mustika Santana. Ya, baik. Ya, arek jalukan tali kotang, Dok. Oke. Nggih. Lah piye padahal ra nggawa lho ya. Ora nggawa, Dik, ora nganggo, Dik. Ora nganggo. Talene debok ya. Isine, Dik. Lagune apa, Mas? Isine ya ditinggal kok. Wah. Ya. Lagune apa, Mas? Lagune napa niki, Dik? Sias tali kotang? Oh, nggih. Tali kotang, Mas. Padil. Engko dipasangke. Nggih. Sing piye lagune? Iya. Nggih, pokoknya mangke tayub seragenan monggo kula semanggaaken. Kang Baken mangke beksa nggih, Dik. Siap. Oke. Oke, CSB Multimedia. Oke. Dek biyen wis tak tukoke wujud kali sak kotang saiki lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki senadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi gonku goleki tali kota Santana Asoy kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang wujud tresnaku kang suci Santana Asoy CSB Multimedia. Ayo Dik joget Dik. Mangga Pak Dik. Ayo beksa mriki Kak. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali kotang saiki lako ilang sak
salirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki dan regane tememu kowe wujud katresnanku saiki melu aku lah kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tawi kota asoy apa hehe kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang wujud tresnaku kang suci sampun katur Pak D Taline wis diatur. tali kotang lere sayange ra gelem nguculi dhewe Wis dikon padahal lho. kene wis dikon lho Wis dipasrahke. Lah nggih, mau kan lagune ngeten. Tali kotang iki. Ya. Nggih sampun nggih Pak De. Pun kepareng katur, mbok bile lagunipun kanthi tayub monggo. Request-e kula semanggaken. Tayub sragenan nggih monggo niki mumpung wonten pesindenipun Mang Tanjakne jenareng Santana. Ya. Lha apa, Dik? Pun tayub riyen mboten napa-napa. Gubuk asmara. Nggih, kembali bernuansa sragenan. Iki tayub kese ya, Dik. Nggih. Sak pupuh tayub gubuk asmara ya. Ndak puji saking Sumberagung Cekani. Oh iya, Kak. Oh nggih. Gaspon, kowe karo ngetimbang ngono lho, timbang munggah medun dhuwit iki lho. Ikan lo enak. Ya Mas Sawang barang ya elok jane. Kowe ngropel lho, Mas. Gubuk asmara. Monggo Mbah Kakung. Mang Nayub. Sampure ndi iki? Gak enak sampure. Kene. Enak. Gusti Monggo, Kong. Sedaya kepareng beksa, slumantar kepareng begeng gumpalane budaya Jawi. Santana. Au. Monggo jumeneng. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ledek siji kas kene ada sijine neng cagak kebak tulisan ya mus warna abang tonggo isih prawan masuk biyen kae elok eleh gubuk kae nyimpen mati
wiwit biyen tumeka saiki penak ya Dik andane ya gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina Munggah le. Monggo Kong jumeneng Kong. Damang jambe saya Kong. Harap sera Ginan. Aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Raden orang deyang ngaplah Indah sayang Boya ayo rapi gubuk kae nyimpan mati wiwit biyen tumeka saiki aduh sampai bawah gubuk kae kebak crita nduk wayah wengi nganti gagat rina penak tenan ping telu nanggap campur sari ra kaya sing terakhir iki penake Iya Mas. jan luar biasa kompak sindene ya ayu-ayu alhamdulillah sing elek mung siji iki MC-ne Goyangane tampil. iya dilebokne Boleh. Pakai goyang enggak Mas? pakai no nggih Siap Dek Mus. Siap dong. siap Mantap apa ya Wek? Jogetane medeni nggih bersama KPJ komunitas para janda sampai bawah keluar Gubuk asmara sampun keparang katur nduk puji ampun lenggah rumiyin menika tasih kalebet kanthi versi irama sragen lagonipun pepeling iya Wek, sangon iki sapa? ganti gak apa-apa iki padha leh rondo rek kene ya ngadek iya nduk dah Nggih. Monggo. Pepeling. pokoknya luar biasa kasembatan Pak Sugiyo karo Bu Gemi ini nanggape ya rondo kabeh. Lah nggih to. Janda terdepan. Lah nggih. KPJ komunitas para janda luar biasa. Sing laris-laris saiki iki rondo. Kandhani kok.
Kandhani. Ning kowe aja nduk pisan wae nggih. Wis pisan Diopeni sing tenanan bojomu sing keri iki. pisan no. Iki mantan rondo, Dik. Ning saiki wis ora nggih. Sertifikatnya pun dices kok. Monggo para kadang Santana ginarap pepeling keparang katur. Wis di sertifikat ora to? Ora duwe. Apa gak apa-apa berarti. Oh iya. Ora nesu to? Ora nesu to? Aja nesu lho ya. Kabupaten yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Mustika. la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mos wancine tansah dielingke lakine mos wancine padha nindakake adhan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran masuk ya. Sehati jaga ing agama. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah. Oh iya Sing tumati luwih sampurna. subuh luhur lan asar salat sayakti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunai ayo oh iya ya oh la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adhan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran bablaske si kucing para kadang oh iya Mas Eko metoke si kucing subuh luhur lan asar salat sayakti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunai
kucing parang atur saka gunging panwon pepeling kalajengaken si kucing estu sampun kaparang katur mugi saestu ndadosaken sukorananing penggalih pargian wonten dalemipun Bapak Sugiyo lan Ibu Gemi. Mobilih Pak Sugiyo ngersakaken lagon langkung rumiyin monggo Pak Giyo. Nggih. Nah, nggih. Sik pokoke sing ndiomase. Mosok Pak Giyo DJ. Gelo. Nggih. Momong terus metoke gelo. Ya, niku gathuk, nggih. Matur nuwun Pak Sugiyo. Watiku lega. Nggih, nggih, tak kira gelo. Iya, iya. Ati lega, ugi tan kantun momong. Niki momong riyen, nggih. Nggih, momong rumiyin. Ya Mbak Puji nanjakne sindene. Neno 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 nono. Nono neno, nunu nono. Ya. Momong sik terus ati lega, ya. Ya kuwi mau lho, nunuke lara. Ya biasa wong jenenge goblak kok. Heeh. Ngono wani balekke le. Lecek. Monggo kong ingkang sampun pikantuk pratandha arupi pakurmatan tandha pambeksan daya-daya kasuwen lumengser jeka saking Solo Palenggan tumuju wonten ing suku pambeksan lumantar keluarga Eging Santana. Wah, ya tak kira Mbah Kakung areng joget. Lah nggih. Au. Ladala anak lanang dhewe anak wedok sing wedok dhewe besok pintar sekolahe etan soto kulon ya soto ora kaya iwake sapi Etan bojo mesti. etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo penyanyi penak aduh sayang paling penak bergoyang Au aduh sayang monggo Dik sekalian beksa mriki kaya ngene rasane nangka iwak urang dibumbu rawon kaya ngene wong nandhang tresna kaya wayang nduk digawe lakon ijo-ijo godhong telo godhong telo dimasak duwe bojo jago leliyo mundak rusak rumah tanggane etan kali kulon yo kali
tengah kali ana yuyune etan ari kula yo nari yen tak sawang padha ayune katampen atiku lega para kadang jari lurik pisuwir-suwir dadi lirik ana sing duwe CSD video syuting Bayu Putra audio atiku lega Santana atimu piye rasane Sema wong manis aja wis mrek dadi usada lara wuyung cedhak lungguhmu aja ragu-ragu prasasada tiban daru Alhamdulillah ngudang putra terus bablaske atiku lega menika ateges menika ngaturaken sembah nuwun kangge Pak Sugiyo anak telu wis sing dikudang digadang-kadang sakniki pun mentas dadi atine pun lega. Nggih, wis rampung ya. Rampung nggih. Amin. Pun terakhir nggih matur nuwun nggih Dik sampun nimbali kula ping 3 nggih. Nggih. Kudune gratis ping 3. Asline iki heeh. Lah ping 3 beda campur sari kabeh. Ya gratis. Nggih. Ya. saiki wis kemeton dadi Bubuk tumpuk matur sembah nuwun ngudang anak katampen atiku lega pamundhut saking barayageng Bapak Sugiyo lan Ibu Gemi mugi salajengipun tansah mangke kawilujengipun pun ping 3 niki nggih alhamdulillah iki aku termasuk gratisan Mas Duwek nek cara kopi beli 2 gratis 1 ya iki nggih tasih kula tenggon awala lelagon mbobile saking mas-mase Karang Taruna monggo ngersake lagu napa kula semanggaken info kopi Mase nggih kopi kuntek bojo loro nggih bojo loro ki rondo loro milih sing ndi oh Kusumaning Ati riyen nggih Kusumaning Ati terus lajeng wonten bojo loro lah nggih ora apa-apa dhewe piye rondo kabeh
Ya Mas Fadil wonten kusumaning ati ugi mangke wonten bojo loro. Sik Dik sabar sik ya Dik. Nggih, pokoke sing nom ya sing tuwa, sing tuwa ya sing nom. Kesane Waradin. Mangke paripurna tabuh gangsal Dik, gandeng iki gratisan nggih. Aku dhewe musike mbah. Zik zik. Asal. CSP. Mega. Kusuman ning ati duh wong ayu kang ati-ati mong kamu bisa gawe tentreming atiku. Aduh kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pembukane kok ae tiba burine malah nganyolake. Halo Bayi Putra Audio CSP Multimedia. Kusuman ning ati wong ayu kang ati-ati mong kamu bisa gawe tentreming atiku.
Saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit bemburine malah nganyelake Thank you, terima kasih. Baik, Pak Dandi, nggih, Pak RT Dandi, monggo nyanyi riyen mengitur wonten bojo loro dari Karang Taruna. Niki bojo loro siapa Pak RT riyen? Oh, bojo loro riyen, manut Karang Taruna, nggih, nggih. Mengitur Pak Dandi persiapan nggih. Iya, Mus, kene Mus. Wow. Bojo loro, nggih, sinarang Santana, musik campursari. Ya, permintaan dari Karang Taruna. Baik. Dari mas-masnya monggo yang mau bergoyang dipersilakan sini. ikut nyanyi juga boleh. Nyanyi juga boleh. Mas manten Mbak Manten nyanyi. Yeah. Buat Mas Manten semoga menempuh hidup baru menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Aja kaya sini, bojone loro. Asoy. Ayo Mas banyak sini, goyang sini ya. Bayu Putra, audio. CSB, multimedia. Goyang ado sirahku goyang. Bojoku loro kabeh meteng bareng. Bojo sing enom nangis bengengan nyidam jaluk kalong salangan bojo sing tuwa saya ngawur nyidam jaluk numpak motor mabur ngawur ya ngawur mbok yo diukur aku mangkel tak pentung siwur goyang bro so hey ha ha aduh menake semuanya goyang sini yuk. Sangkala Ayo Mas, sini Mas. Happy
Luar biasa Santana Musik Indonesia juga CSB Multimedia Bayu Putra Production. Bayu Putra Production. Baik, satu tembang Bojo Loro sudah dikasih bareng Santana permintaan dari konco-konco Kareman. Semuanya selamat siang dan juga selamat beristirahat sambil menikmati hiburan dari kami Santana tentunya. Masih di rumahnya Pak Sugio dan juga terima kasih CSB Multimedia dan juga didukung sepenuhnya oleh Bayu Putra Production Audio. Pak RT, medal mirungkan Pak RT, Dono Swanten, Tunggu Pangestu Panjenengan, Senareng keluarga King Santana, Campur Sari Ugitan Kantun CSB Matur Sebalun. Ugi Bayu Putra Audio. Baik, monggo lagunya apa dipersilakan Pak RT? Ya. Kawin kontrak ya. Mang kontrak sing pundi monggo Pak RT? Oh sing cilik sing tengah. Iki jare cilik kabeh ning awake gedhi kono tok iki. Ngono niku. Are niku goglak kaya ngene. Ning jenengan RT niku goglak nggih. Lagunya apa Mas RT? Lagunya apa Mas? Oke. Kawin kontrak. Kawin di kontrakan ya? Wong oleh wasis. Kawin kontrak. Tidak. Halo Mas Gaspar. Pak RT bergoyang Pak RT. Semuanya dari Mas Pocong Karang Taruna. Juga keluarga besar dari Jakarta. Ayo silakan bergoyang lagi Mas. Baik, ayo sini. Imbah nanda tambah 3 bulan.
Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontraan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontrakan. Terlaksana kawin siramu tangisan, terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini Pak RT mau tambah lagi lagunya apa monggo Pak RT? Sia-sia mengharap cintamu. Iya. Kawin kontrak itu iki. Mau ganti penyanyi Pak RT? Nggak usah. Oke. Sugeng rawuh Mas Londo. Sugeng rawuh Mas Londo. Sugeng rawuh Mas Angga. Bersuasana bersuara bersuara audio bisa sia-sia
CSB Multimedia. Multimedia. Baik ya. Halo Mas Maslon. Leon. Ayo. Oh. Terima kasih Pak RT 2 lagu sudah bareng Santolo Musik, ada Kawin Kontrak dan juga ada Sia-sia Mengharap Cintamu. Baik, atensi permintaan lagu banyak sekali dari khususnya dari keluarga besar Karang Taruna mengendaki lagunya Bahtera Cinta dan juga Cinta Tak Direstui. Mas Bagas, monggo dipersilakan Mas Bagas perapat maju ke depan untuk menyumbangkan suara masnya panjenengan gabung bareng Santana dan juga CSB Multimedia. Wah. Mas Bagas, ya. Perwakilan dari konco-konco Karang Taruna untuk menikmati bareng hiburan dari kami Santana Musik dan juga Bayu Putro Rental Production. Bahtera Cinta hadir vokalis yang dari Kowang Ngargo Tirto. Ya, Ngargo Tirto ya. Ya, enggak Ngargo Sari. Ya Mas Bagas, maju ke depan Mas Bagas. Nah. Beredar sang bumi, ya. Santana. Rental Audio. Demo Ijo. Abang yo. Masih.
Mustika goyang dong. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Asoy badai dan gelombang yang datang melintang takkan merubah haluan cita-cita. salahe kowe mendem bae. Rabi bae. Together. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Mas Bagas tadi masih ada satu permintaan, ada cinta tadi restui ya. Lukaku. Oh lukaku, masih salah info ya. Lukaku. Ya. Ketok irung garing ya. Gor-gor Mbak Ida. Belum kering. Ya. Ayo Mas, lanang toh? Ijo. Ya Mbak napa rencangi? Duet bisa, gantian. Ya. Nada A. Iki lagunya ya pas karo kisah Mustika loh iki. Ora, Mas. Nah, Wis pengalaman wis ini. ngoprok wisan. Lagunya ada koreng ya. Wah. Ayo Mbak, ibu-ibu yuk. Berada di Jogetnya tipis-tipis aja. Berputar rentak audio. CSB Multimedia. Hatiku
bekas kau sakitiku, tapi kini engkau kembali. Memohon mengharapkan hatimu dari cinta ke lain cinta, turutkan puaskanlah hatimu.
Terima kasih dua lagu Mas Bagas mewakili dari permintaan Karang Taruna. Nggih.